Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhussu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan. Ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapia Yogyakarta. Bila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajoran Magelang. Bila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Jalil Hasyim. Bila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kurmain wa zaujati. Wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati. Pun kentokaken simbah ibu bapak ingkang dados syahid keranten berjuangakan kemerdekaan negeri kita Republik Indonesia, khususon poro sepuh ingkang sampun sumare wonten alam barzah ingkang dumisili wonten Tergo meniko, mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami poro arwah ingkang kita maksud sareng-sareng Gusti Allah maringana maufiroh utawi pengapunten dhateng poro arwah ingkang kita maksud sareng-sareng. Allahumma ala hadihin niyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walid
lidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala nasyriddini wa khusni takhtim wa azka salawati wa ahsanu tahiyyati ala sayyidil hurril muhajjalin imamil anbiya'i wa sayyidil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Qala ta'ala, ara'aita alladhi yukadzibu bittini fadhalika alladhi yatu'ul yatim. Sudaqallahul azim. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustad, para kiai sedaya ingkang insyaallah kula emban dawuh sabdo fatwa lan maidah ibu Mbah Lurah pundi Mbah Lurah Desa Tergo tasih teng Klebet sak perangkatipun sak babin kamtipipun ingkang kula hormati Buana Nada Group ana grupe ibu ingkang kula hormati segenap kru panitia haflah pengajian umum dalam rangka santunan yatama soho merengeti HUT kemerdekaan RI yang ke-77 Desa Tergo ingkang kula tresnani sahabat Ansor Banser jamaah sedoyo minal hadirin wal hadirat mustami'in mustami'at muslimin muslimat sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah milain dunya menika ngantos benjang wonten ing akhirah. Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil kula mboten nyono mboten ngira bilih badan kula tasih dipun paringi tambahi rahmat lak nikmat dening Gusti Allah taala saged sowan wonten ing Tergo malih kanthi wilujeng slamet boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Alhamdulillah malih kula panjenengan sami niki bapak ibu sekalian milai lahir nang alam dunya dening Gusti Allah taala dicetak dadi makhluk rupa menungso. Lah nggih to Bu? Bu. Kula sampeyan iki nek gelem ngilu, gelem napa? Ngilu, ra ya ijeh ketok wong. Ijeh ketok. Alhamdulillah ngantos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae saking Allah taala nggih Pak Bu. Katitik biasane wong Tergo iki nek bar salat ngisa, penake rak nyopot kudung ta yu. Terus nyeklek no kipas ngene iki nglekar nang tengah jugan karo ndelok. Nah ning alhamdulillah dalu menika piyayi Tergo wong ewonan atine dipun tuntun dening Gusti Allah taala
saged dumugi menika majelis kanthi niat ingsun sareng-sareng badhe ngaji ngilmunipun Gusti, kanthi harapan mugi-mugi ingkang sami ngaos dalu menika saestu mangke pikantuk ridhanipun Allah. Nek wis entuk ridhane Allah, muga-muga entuk hidayahe Allah. Nek wis entuk hidayahe Allah, muga-muga mangke nek tekan ngomah iso do ngowahi kelakuane dewi-dewi. Allahumma sing asale wis apik, muga-muga tambah saya apik, ewadene sing durung apik, muga-muga malih dadi apik. Sebab kula sampeyan iki percaya yo bakale mati, gak percaya yo mati, ngandel yo mati, gak ngandel yo mati. Ancen siji sing jenenge pati kuwi sak mlarat-mlarate wong tergo, tur utange paling akeh. Ra nggih enten ngoten niku. Delalah bar bodho iki golek mangan dhewe yo angel, jagake jeruk yo rumdowo, nggih. Delalah wong mantu kok yo ra wis. Mriki nggih ngoten winginane. Arep teko nyatane ora ana sing di gowo, lamun jarak ora teko nek kepethuk kowe yen diisin. Delalah Mbah Lurah ki andum BLT yo kliwatan sisan. Nggih enten sing kliwatan. Lah nek ora ana sing kliwatan malah lurahmu dihukum. Lah ngono kuwi ibu, umpama ditari, kowe engko pajar mati yo wae nduk, engko tak sangoni 100 juta. Ning saiki tak panjeri sik 50.000 ngono ndak yo ana sing ngacung. Ora ana to. Pun aja dibukai kabeh siji wae. Matur sembah nuwun. Bukai rokok barang. Ojo saru. Oke, selala Muhammad. Pancen siji sing jenengane pati kuwi sak mlarat-mlarate wong tergo iki nek ditari rak mboten enten sing ngacung to. Wong Al-Qur'an niku mboten nate goro, subhanallah. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum kadungkan maya siang umri. Sakit betul. Sakit ae. Ora ora iso medun. Ora iso medun. Angel. Lho kowe iki meteng neh to, Dik? Tobat aku. Kadukan maya sia umri ya Zainab. Kadukan maya sia umri ya Zainab. Lah iki wonge kok Demak, Kendal, Gajah, mosok. Aku sesuk nang lor Masjid Kendal teng Bantengan. Hah?
sing ngiringi kowe ora nduk. Nas. Selalah Muhammad. Iki engko tekan jam piro? Jam setunggal nggih. Niki alhamdulillah sampun setengah setunggal. Tak terus kengge. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ngene iki wong tergo nggih pun ngerti artine. Blas. Rungokno kupingmu Ti Maryati. Muka ya ana Maryati nek ndi? Wis mulai. Dereng. Kanjeng Nabi Muhammad niku ndek biyen rak didhawuhi Gusti Mat Muhammad. Tolong kandakno karo wong Kudus khususe wong kecamatan dawe khususul khusus wong desa tergo desa wetan Muriya ereng-ereng dulu kandhang nano mati kuwi to mat jane menungso ki nek ditari ngono karepe yo arep faraya firu mlayu sangka pati menghindar sangka pati moh mati kuwi nalare menung nggih napa mboten nggih napa mboten ngantek lambemu mbok tutupi kira mergo wedi mati to Duk Bu ngantek lambemu do mbok tutupi kira mergo wedi mati to kowe iki ana corona ya bakal mati gak ana corona ya pengancen corona niku nek tak pikir-pikir niku sing mesti luwih jahat tinimbang setan. Lah te ora glepawe ndek biyen kuwi ya wis ana setan. Tapi ya ora nganti kok masjid do ditutup. Bareng ana setan, apa corona akeh masjid sing ditutup. Jahat mboten. Sing guyokake niku to. Jumatan ini mangkat nang masjid ngono ya montor siji nggo boncengan wong loro ngantek wong telu. Lho to kan masjid kok kon benggang-benggang ngadoh iki. Dusane apa? Mergo koro. Kowe iki ana corona ya bakal mati, gak ana corona ya. Lah nek kaya ngarepku sing do linggih iki mati sak wayah-wayah gak apa-apa. Bu, ngarep kuwi mati sak wayah-wayah gak apa-apa iki guru-guru ngaji kiai-kiai. Kiai guru ngaji mati sak wayah-wayah ra apa-apa. Mergo mbiyen wis disabda Kanjeng Kanjeng Nabi nate dawuh. Man rabba saghiran hatta yakula bi bismillahirrahmanirrahim takhalal jannah lakulu maqdar ajiba lakulu hadhi sa'ida. Apal apa orang? Apal kita pikir-pikir kok sing penak kok kuwi ndak nduk gricak-icik-icak-icik. Wes, selamat Muhammad. Latkulu maqdar ajiban, latkulu hadhi sa'iban, ajiba yani ajiba law kan tahtil arus. Latkulu maqdar ajiban, latkulu hadhi sa'iban, ajiba yani ajiba law kan tahtil arus. Salam Muhammad.
apal iki ra sembodo jangkrake kaya ngene nok Kalimantan mutah cecek duh tobat aku iki wong mabuk entah aku mulo ngajak cak kampung-kampung wegah ya Allah selalah Muhammad ya trimo kene Kalimantan kok mutah cecek selalah Muhammad tak teruske nggih man rabba saghiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim takhalal jannah sing sapa wonge nalika urip kok gelem mulang cah cilik ji kanca-kanca ki tak gawene mulang to yo wow sing sapa wonge nalika uripe kok gelem mulang cah cilik ji syukur mulang santri mulang cah cilik-cilik iki lho bae ngantek sing diwulang iso maca bismillahirrahmanir kuwi gurune ngene iki elek o gendeng omplarato mati sak wayah-wayah mbuh matine mbuh kena corona mbuh ora mbuh didusi mbuh ora mati kena corona iki ya arang-arang sing didusi mbuh dibuntel mbuh ora wong kadang-kadang iki sak selimute sak sepatune dibokke kotak kono wong mbuh disolati mbuh kuwi kewajibane sing urip kiai-kiai ngene iki besok nek mati swarga kecekel kuwi sing dawuh Kanjeng Kanjeng Nabi niku nek dawuh nate goroh napa mboten nate ngapusi apa ora Kanjeng Nabi niku nek ngendikan ayo abi yo bi ora kaya sabet-sabet kuwi ora ora kaya tim sukses kuwi ora mriki nggih enten sabet tim sukses nggih enten. Nek enten calonan lurah sabet apa apa jenenge? Nggih sabet. Mriki nggih enten. Aku ki nek nyawang sabet ipo geduga. Sore ngono ijeh A. Bar ngisa ya ijeh A. Bar subuh ya ijeh. Esuk kulo entuk tambahan 50.000 ya iso malih. Wong tergo ya ana sing sabet nalare ngono kuwi ya ana. Enten. Wonge ya teko. Wonge ya teko. Manggon ngarep apa mburi? Manggon ngarep apa mburi? Ya dadi panitia. Atapi nek Kanjeng Nabi mboten nate. Apa meneh kok Kanjeng Nabi malaikat pirak pangkate sak ngisore Kanjeng ngono wae Gusti Allah Ta'ala nek gunggung marem sanget la sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun selamat Muhammad ya unisara allimuni sahara ta'lilil hayyara lil muhil kamar kamar ya uyuni sahara allimuni
sing jenengane malaikat ora tau ngapusi apa meneh Kanjeng. Kanjeng Nabi dawuh kiai-kiai tergo iki lho. Besok mati sak wayah-wayah swarga kecekel. Allahumma. Allahumma. Mila iki tak kandhani alon-alon ya Bu. Bu. Khusus wong tergo ya. Kowe aja kandha wong gelagah ya. Iki ana wong gelagah barang. Nang ngono ya aja kandha wong kandang emas kowe. Kandang emas nggih enten. Eh? Sing terakhir kowe aja kandha wong bermi lho iki adol iki. Masa? Wong bermi kuwi lho. Ancen kadra. Iki padahal khusus wong tergo. Ngene iki lho, Nduk. Kowe wis ndek bojo apa durung? Iki tak kandhani. Beja-bejane wong wedok kuwi, Nduk. Sing nalika uripe iki dipek bojo guru-guru madrasah ngene iki. Dipek bojo guru-guru TPG ngono. Wong mriki nggih enten sing wong wedok dipek bojo guru madrasah, guru TPG ngoten nggih enten. Enten. Kowe ya wis ikhlas yo. Sampeyan nggih pun ikhlas. Saiki njajal tak tes. Ibu. Ibu. Upama panjenengan kuwi wis resmi dadi rondo. Ditakokno wong lanang loro. Siji guru madrasah tergo kene nek sore mulang tak madrasah to, Nduk. Ndelalah. Sing nakokke kuwi nomor loro kok guru SMA Negeri 1 Kudus. Ibu. Ibu. Kira-kira sing mbok pilih dadi bojomu ki guru madrasah apa guru SMA? Sing rodok cetok. Guru madrasah apa guru SMA? Jajal madepore ini tak ro raimu. Lu sampean kok iso gak apa kedanan guru SMA perkarane apa? Beliarane bro. Dadi wong tergo iki sakwene ana corona-corona iki wong wedok-wedok di penyakit nekat ngene iki. Ibu guru madir apa SM kuwi nek karo bupati. Gajiane kathah pundi? Rungono kupingmu ti siti. Umpama ana wong selawase urip kok dadi bupati terus gajiane kathah napa sekedhik? Gajiane bupati sak uripe kuwi to yo, ora usah dijupuk. Gen tengok-tengokno bang duwite rak setumpuk to. Nah, duwite bupati setumpuk kaek, besok digawa nang akhirat. Nang kono iki digawe nuku krikil setugel nang swarga iki ra cukup kok. Apa meneh kok trimo gajiane guru SMA? Kowe nek tak kandhani ngene iki kupingmu do krungu, Bu. Mireng. Nek wis mireng atimu paham apa ora? Paham nek wis paham atimu sadar apa ora? Sadar nek nyatane sadar milih guru madrasah apa guru SMA? Wong potongan ngeyel ya. Ngeyel mula menungso kuwi bisa no akhirat swarga ya ora kabeh, neraka ya ora. Fadikum fil jannati wa fariqun bis-sa'ir tafaddalu ya dal-kiram bi hadzal yawmi waz-zaman yal yalili yal yalil yal yal
Sakit? Insyaallah, Yai. Sing di. Sing gua piyul sapa? Kowe. Di. Sekel. Masa ora mbok sekel. Nah, rasane nyekel gerene. Tafaddalu ya darul kitab fi hadha al-yawm wa samaa dangdutan apal ya? Dangdutan sakit? Sakit. Sudah berulang kali aku bermain. Jadi baru abang yang aku. Iki pama mertuaku tak coklek lho. Iki berarti ya kowe yang ngiras biduang berarti. Jadi iki. Dadi sing kecekel Lingkar Kudus kaya kowe. Iki pama bojoku tak tekek ngene. Selawat Muhammad. Jak selawatan ra iso ndang dutan.
tobat aku iki. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Manungsa iki besokno akhirat swarga ki ora kabeh. Neraka ya ora kabeh. Pun mireng, Bu. Pun mireng, Bu. Umpama panjenengan dikon milih ngono milih swarga apa milih neraka? Milih? Apa meneh wong tergo ki normal. Mesti ya milih swar. Aku ora mbilak mbela nok kandang mas ki. Bingung tokak takok tokak takok. Ndelala sing tak takok iki kliru bocah ora normal sih sar. Wis tak kei dhuwit 10.000 kowe jendem memeng. Wah. Ya kaku ati rodok tak sentak niku wae. Kowe iki milih swarga apa neraka dul aku muni ngono. Mulai jawab. Aku ya tak terusake. Kuwi enak manuk nikmat. Oh aku muni ngono. Sapa sing muni persis? Pela iki. Sing muni persis sapa? Rodok banter ora apa-apa. Mi anyo muni ngono dudu. Wong ora normal wae milih suwar. Apa meneh wong terga kula niku teko teng terga pertama kali tahun piro kae. Kula niku nek ngeti dulur-dulur terga kok marem sanget. Ya senajan wong terga kita Bu. Jebule uripe ya akeh sing ra duwe tening bang sing sugih ra nggih ta Bu. Tak ingat-inget awit kono niku kidul ya. Kidul pok lor ketan kulon kok. Arang-arang wong wedok sing gelangan. Kasian. Kayo blas iki sing nak dhuwur ya. Pembet to. Kae malah nggo gelang-gelang sawan. Kula nunggu ra wingi ndek dalu kula wonten Jepara. Terus wingi dalune nggih teng Jepara. Wingi sonten wonten Grabak Magelang. Aku nek ngerti wong Magelang, wong Jepara. Wong wedok-wedok niku kang anggere tok tak ngerti, tak lirik ngoten. Kebatan lek edhung nginang. Mergo tangane ana gelang. Iki kok blas ora. Kasian. Tapi wong tergo iki senajan ijah akeh sing ora duwe. Ning kula niku angsal kula marem niku napa to? Wong tergo iki kok cilik, gedhe. Tuwa nom. Lanang wadon. Tak delak-delok kok wis potongan swarga kabeh. Alhamdulillah. Potongane. Potongane anjen wis potongan suwar. Karek besok nok konone kuwi pantes apa ora. Pantes ora unimu. Mereka Kanjeng Nabi dawuh salah satu la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhuluna sa'lunin nas anak ya Habib gadabur lagi Ini
Kanjeng Nabi niku ndek biyen paring dawuh ngene, Mbah. Besok no akhirat kuwi. Lah akhirat niku njing napa to, Mbah Yai? Ya nek bar kiamat. Dadi mbahmu, mbahku kuwi sing nang kuburan saiki iki durung kiamat. Durung no akhirat, mergo durung ijeh no ngalam kubur, ngalam barzah. Cara pemerintah ki ngalam tahanan kaya sambu niku apa? Sambu ya. Selalamana aja. Lah kiamate niku njing napa? Kiamate niku ora ana sing ngerti kejaba Gusti. Kanjeng Nabi Muhammad niku ora apik-apike wong to. Ngono wae Kanjeng Nabi iki ora tau dikeki bocoran kiamate iki tanggal pira, sasi apa, taun pira, jam pira. Kanjeng Nabi niku namung dikeki bocoran sithik tok butuhe kiamat iki dinane Jumat lho. Mbah Jumat sesuk kuwi lho piye. Kolare. Wong dunya ki sing gelar Gusti Allah kok lamun digulung sak wayah-wayah ya ora apa-apa wong kakeke. Gusti Allah kepengin gulung tergo ki ora angel. Kulon kuwi rak ya ana tanah dhuwur to kuwi. Kulon lur kuwi to. Lah kowe engko nak anggere disurung rene ape dadi apa kowe? Padahal sesuk ki wis dina apa? Sesuk wis dina apa? Bar rebu terus apa? Wis. Jaimu payu apa urung? Jaimu wis payu apa durung? Jana sing duwe jahe. Pirang kintal. Tontonan. Lah kok ora mbok dol pembe ge apa? Mosok. 2000. Ya aja nak 2000. Ndek biyene 20000 kok. Lah saiki pira? Mosok sekawan ewu. Kuwi digodhog ge adus ora malah apik. Selamat Muhammad. Lah kiamat iki dinane iki jum. Lah besok no akhirat kuwi. Bakale iki ana wong sing nang kono iki nasibe tenanan. Ngantek nang kono tak kandine kandhani mbah, ora bakal mambu gandane swarga. Apa meneh kok mlebu babar? Bu. Bu. Sampeyan nanti teng peken. Pasar ngendi? Gembong wingi. Aku ndek wingi bar ngaji kok klakah kasihan. Kono lho. Dhuwur nggon nguwa kuwi to. Kula sore ngaji wonten alas dawa munggah ndur iki. Aduh tobat aku iki. Heh. Ya nggon gunung Angkasa Pura kuwi to. Selala Muhammad. Ya Allah, Bu, no pasar ndi mau? Lor dalan kuwi. No pasar Gembong kuwi ana wong adol sate barang. Sampeyan nek pas no pasar nggih ngliwati bakul sate barang. Sate niku rak diliri to. Kowe nek liwat ngono ya mambu gandane sate yo. Mambu. Nek wis mambu gandane sate, ibu ya njur mlebu nggon warung satenan kono. Potong amuran di duit kok. Sapa meni ra doyan wong greh wing ngabel kok. Sate ora doyan ki ilat mati apa. Lah wong sira rasane gandane sate wae.
durung kaporo mesti nek iso mlebu jerone. Lah iki besok kok bakale ana wong no akhirat ora mambu gandane swarga apa meneh mlebu babar ra nasib to kuwi. Lah jumlahe wong sing nasib iki ora akeh. Dawe Kanjeng Nabi namung wonten tiang telung rombongan. Pinten? Pinten? Lah telung rombongan iki mangke tak terangake kabeh apa loro tok. Pripun? Sedaya. Wong awak keselira karo wangkon. Sesuk ijen nang Kendal, kula langsung dateng Magelang. Ngene karang aku kan, iki tak terangke loro dhisik. Aku kok kan sedhe lengkas ngaji wonten Japan lor. Nggih. Sisa muriyo kuwi to. Tanggal piro iku? Tanggal 11. Karang aku kan ngene, iki tak kandake loro sik lah kapan-kapan aku naik bar kok Japan sing jiji tak ampiri ngono apa piye, Pak? Ora iso. Ya saiki sisan ngono. Lah nek kon saiki sisan ana syarate. Syarate apa wong ngaji kuwi ora kena ngelek-ngelek kancane. Ngaji kuwi ora kena nyindir dulure. Ngaji kuwi ora kena nyemprot sapa. Sing penting ngaji niku awake ditata. Didandani dhewe. Iya nek nyawamu nyawaku ki jesuwe. Wong nyawa kuwi kae Gusti. Sing wayah ana yahene lara, mlaku we ora iso ngadeg babar. Ora mati-mati kok, ndak gedang yo entekan. Nggih. Semangka yo entekan, ra nggih enten to ngoten. Sing waras mulih-mulih kerja. Bar mangan ki tongok-tongok nok ngarep TV. Glidak ngono kok ya iso mati enten mboten. Mula kowe nek do dituturi kiai ki do rungokno, Bu. Kula niku sakniki nuturi wong kampung niku wegah. Nggih do anggak. Kula ngaji niki mulai tahun 84. Tak hitung-hitung tekan sprene niku wis 38. Niku sak niki nak ngandani wong kampung niku rada wegah kula. Akeh sing duanggak. Pengajian ngene iki nek sing nekani sing ngei tausiah kok wong liya desa wah tumplek blek. Sing teko ngisor gedhangang kuwi ana wonge kok. Nggih. Nek sing tausiah kok kancane dhewe, kiai tanggane dhewe, apa meneh kok kiyaine pun sepuh, ndak ra duwe sisan ngoten niku. Nek kok teko wong semene akeh. Wong karek ngrungokake we ora gelem kok. Anggite nek kiai kok luar daerah ki rak juwer ya. Mula ki dihati-hati nek dituturi kiai. Mula kula niku rumiyin nek anggere arep mapan turu dilus-lus bapak kula, Pak Bu. Bapak kula niki wong ra duwe dicoba Gusti Allah larene kathah. Kula niku nomor 11, tunggal kula sedaya gangsal 11. Kowe engko anggere muni lah tak sawat yo. Berarti ra ngenyek Pak aku kowe. Mbok ingkang sepuh menika kagungan sedasa, ibu ingkang nem kagungan gangsal. 10 karo 5 iki pira? Rak ya 15 to. Aku nomor 11. Dirabekake pikantuk putrane Mbah Yai Mansur. Putrane Yai Mansur ku sing diwehke aku ki ya sing nomor 11. Jadi di rumah saya ada 2 kesebelasan. Kul walu. Alhamdulillah. Sing nomor 6 nate tenggene Rumah Sakit Umum Kudus. Dr. Muhammad Azza Amrullah nu nate niku anak kula sing nomor 6. Niku nate teng Kudus. Lah kula anggere arep mapan turu niku dilus-lus bapak kula dituturi alon-alon muni ngene Kang, jek eling wae aku. Dadi menungso aja angga-angga sok nak mati tumumpang pun ndak kok becak
Nggih iki ayu-ayu tek goblok to. Ayo mriki apa ana wong tergo mati dibecakno? Ya sempal kabeh mayite kok. Dalane munggah medhun ngene mayit dibecakno. Daleni. Iki ayu-ayu tek goblok. Dadi menungso aja anggah. Sok nak mati tumumpang konyang kubur lebok no luang landa diuruki pacul diida Allahumma penek apa durung? Dereng. Wis ngono kok. Mau dikai jeruk apa ora? Iki sing dereng iki. Iki pelem iki. Mau tak kuap peruke lho. Salalah Muhammad. Ana wong pira sing bakale uripe nang akhirat remuk niki? Tiga, mulo ngaji ngenten iki. Wis ora usah ngelek-ngelek kancane. Noto awak dewi-dewi. Iya nek nyawamu nyawaku. Kowe iki jek rondo ta, Dik? Kowe rondo. Kowe. Kowe rondo ping pira? Iku ya rondo. Aku. Ambe ping kalih. Rondo ping loro. Wong lanang entuk kowe ya gelis mati kok. Wong galake kaya ngono kok. Aku ndek mbiyen iki diwekas Pak aku aja rabi entuk pokal-pokal ya jur. Selala Muhammad. Allahumma ana wong pira wau? Hati-hati nggih. Eh? Tondone? Sing ndi? Sing ndi to? Tak ngono menawa wong tergo ana sing doyan. Eh, kowe. Kae wis diimbokke gedang gedhe-gedhe ya lho. Selala Muhammad. Nomor 1 nggih. Al awadu qati urraimi. Uli dan Huda. Cekel. Tasmu ki sini apa tadi kok mbok cangking kayak gini? Anget iki. Eh? Mendre ya iki catatan mendre. Buku catatan mendre. Nggih. Tak kok nang isor. Oh,
Subuh ora apa-apa. Dibayar kok. Aku ngono ora tau kok entuk amplop tak gak yo. Selala Muhammad. Tak teruske nggih. Aku tak ngombe sik yo. Nggih. Sing tak senengi iki ndi? Kosek. Bismillahirrahmanirrahim. Iki mau diudek pak orang. Selala Muhammad. Sak jam-jam nih. Mesin tok sak jam tenang baik. Dar tengah jam. Lagi malah karet tengah jam. Selala Muhammad. Nomor siji al awal qati'ur rahim. Kote iki maknane wong kang medhot, rahim ki maknane dulur. Wong sing no uripe no ngalam dunya ya iku wong sing nalika uripe ora tau gelem rukun karo sedulure. Kene ya ana. Kene ya ana. Ati-ati. Wong ki mbok ngalimo sundul langit. Apa lo Al-Qur kaji ping 29 tapi wong nalar elek karo tanggane wira rukun karo dulure babar aja angen-angen kowe urip nok ngalam donya lek munyut gawe sukses nang kubur selamat akhirat swarga. Hati-hati kiai mbek kiai kok ora rukun kene ya ana wonge ya teko. Manggon ngarep apa mburi? Kowe kok anggere mlindhur tak keprok lho. Berarti ra ngarani aku kowe. Kiai mbek kiai kok ora rukun. Swarga nanti dulu. Tunggal wedel kira tunggal wedel wong omah ya jej. Lu bodho siji ngalor siji. Salaman ya ora gelem. Loroh-loroh ya babar. Las. Sepele mung perkara wates. Kene ya ana. Suwarga nanti dulu. Mula Kanjeng Nabi niku ndek biyen mbok dielek-elek ya ora tau srek ditukari mboten nate bales kuwi akhlake Kanjeng. Wong kene iki sakwene ana corona iki jedo gelem berjanjian apa wis melu kiai-kiai radio iki. Wong Kudus ini paling ketat. Nggih. Kudus ini paling ketat. Kula niku ana corona ijem ngaji mawon tapi belum tahu nang Kudus. Mandang ana undaan iki langsung gun dalan kono iki ditutup nganggo layar ngene iki. Aku blusuk-blusuk to. Ijek kulino berjanjen. Jajal aku tak nyaut maca nyaut apa ora. In udiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la. Loh, kok ora nyaut? Mriki nek berjanjian dibak napa nasar? Abantati ul imla'a bismillatil mustadirran baydal barakati ala ma ana lahu wa usanni bi amlim mawaliduhu sa'iratun. Ngeten iki Kanjeng Nabi mbok dielek-elek ora tau srek ditukari mboten nate bales mergo Kanjeng Nabi ngerti wong tergo
Kowe kabeh iki nek kepengin uripmu kepenak, lekmu nyambut gawe diparingi gampang manfaat tur ber uripmu tentrem ayem, cara bahasa Al-Qur'an mawaddah, anak-anakmu yo ora nakal, bojomu yo ora royal. Bu wong tergo iki sawene ana corona-corona iki ana sing dibojo royal ya ana. Enten. Lah wong tergo iki sing royal iki lanang apa wedok ta, Yu? Kok iso lanang? Ya lanang wedok kok pengen ngelek-ngelek wong lanang kowe. Lah nek sing royal iki lanang tok apa sing diroyal lali, sing diroyali kentrongan. Iye bisane anakmu nakal, bojomu ora royal. Kowe mati, insyaallah mak sak wayah-wayah matimu husnul swarga kecek. Awit saiki ki atine ditata. Ora perlu seriang, ora perlu panas ten, ora perlu drengki, hasud karo sapa wae. Mulai iki dina nek kula sampeyan karo tunggale kok ora patek matuk. Karo dulure ya ora pas. Karo tanggane ra rukun aja mbok terus-terusake. Kowe lido salaman loroh-loroh. Ya nek nyawamu nyawaku ijeh dawa. Mergo apa? Kowe aku nek dalam keadaan kono kuwi mati bahaya. Mergo apa sing jenengane swarga ki ngarep-ngarepe nggon lawang ki wis dikeki pengumuman Gusti Allah. Apa pengumumane? Illa man antallaha biqalbin salim. Sapa wae ora iso mlebu swarga. Kiai yo jendralo kajiyo. Kejaba nek aku kowe kuwi iso nata atine dhewe. Mergo ilaman kuwi maknane kejaba wong. Ata kang sowan sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kelawan ati salimin kang waras. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan konok masjid, solat molangi konok musola, karepe ngono geni sorukun karo sapa. Mergo wong ki nek rukun, golek pangan ki yo gampang. Mergo malaikat rahmat sing diatur Gusti Allah, kongkon dundum rizki medun. Contone tiang Mekah, bu. Ponate semer Mekah ngringging mulon terus. Wira ana tugu ngringging to iki. Lurus. Sampeyan mangke tekan Mekah Madinah gumun. Kono ora ana wong mlarat. Omah saiki niku paling elek teng Mekah niku tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Wong siji botone mringis lungguh apa-apa.
mobil ini ku baby ben, BMW, Lexus, Land Cruiser, Ferrari, Hammer, Jaguar, Lamborghini. Mobil siji ora entuk 20 miliar. Tanggamu tuku Avanza kok bingung. Dapure mobil ceret. Aku mbok kon tuku 20 aja kuat aku. Selalam Muhammad. Lah ngoten iki njurmbut gawene napa Mbah Yai? Wong Mekah niku nek nyambut gawe sepele ya, Bu. Wong wedok-wedok kaya sampean-sampean utang mriku nganggur nggur. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manak til. Ora kaya wong trego kok ngarit, macul, ndaut. Terus aku ndek iki wong wedok iki menek jeruk bareng kok. Mula rata-rata wong kene iki tak delak-delok iki telapakane do jeber kira. Kok sing sikile alus ngene iki kok ora ana. Selalah Muhammad. Lah nek wong lanang nyambut gawe ini napa? Wong lanang niku nek nyambut gawe teng Mekah Madinah sepele. Angger esuk ngoten niku bar salat subuh. Lawang ngoten niku dibukai. Dagangane genket. Ngoten niku durung ana wong blonjo. Bareng ditinggal ngaji sedelo. Lho wong blonjo kok brol. Brol. Toko semono gedhe ne kok kebak ya Allah Gusti subhanallah. Bareng jam 12 awan krungu swara swara adzan apa kuwi? Wong toko ijo kebak ngoten niku. Bose kok langsung teko. Sajadah ngenten iki mendekake teng pundak. Cilik gedhe tuwa nom but mlayu nang masjid. Padahal pomo rasah mlayu ki ora keri wong masjide trimono ngarepan ngono. Nek wong Mekah Madinah niku nek muni adzan nggih alus. Allahu akbar. Allahu akbar. Mekah. Beda nek nggen kura Purwodadi nate teng Purwodadi. Teng Purwodadi kula tesih ngilen 40 kilo. Nek kepengin cepet Demak lurus ngidul. Niku nek azan kasar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Purwodadi. Allahu Akbar Allahu Akbar tergo. Lah ya Allah, aku ndek nganane kan ngaji nang Japan lor. Kula malam Kamis niku ngaji wonten Kecamatan Gendreng Banyuwangi. 11 jam kenging Purwodadi. Terus jam siji dalu kula pindah, sore kula ngaji wonten Rembang. Saking Rembang niku maghrib kula macet teng Batangan. Lah badhe ngaji wonten Japan ra ancen entuk gembong to, ra entuk kene to iki. Tekan kene iki ngisak, mbok sapa sing adzan aku ya ora paham. Tak takokke adzane wong di master go mbek arek ya kene iki to. Allahu Akbar Allahu Akbar tergo. Nek ngendada adzan, sampeyan iki mangke krungu komat niku nak tekan Mekah ndlewer mripat. Bojo kula niku kula jak teng Mekah pertama kali tahun 2000. 22 tahun yang lalu tasih sangat muda sekali. Nembe gadah lare pitu zaman suwau. Engko tak sawat ugi. Selalah Muhammad. Niku krungu komat nggih ndlewer. Let setahun kula mboten berangkat. Taune malih kula haji kali anak kula sing barep. Mara tuwa kula jak. Mak kula dhewe kula jak. Wong telu wong wedok-wedok sing loro tuwek sing siji bocah niku. Krungu komat nggih iso dilewer ya Allah. Qad qamatis salatu. Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah. Ya Allah. Ngeten iki kiyaine lah nggih alus.
Terawih ini kurang jam setengah. Pinten? Ngono kuwi wong jutaan ora ana wong ngrumo. Jajal Pak Kiai Tergo bungi mami terawih ora sah rong jam setengah. Karo tengah jam ngono sesuk wong Tergo sida terawih pong aleh. Terawih pong aleh. Mpotong ngamuk. Nek ngimami alus. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nek cara mriki Pak Yai ini sing imami sing diwaca surate napa? Kulo ya padha ngonku. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u ta'awurakuma inna allaha sami'un basir alladhina yudhahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum layaquluna munkaran minal qawli wazura wa inna allaha la'afuwwun ghafur. Jus pinten? Eh? Jus? Jus pinten? Waluli. Sing gampang-gampang wis lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in. الذي خلق الموت والآيات ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. جزء بيراد سنغاليكور سورة طوبة الملك بريني سورة الملك طوبة. بسم الله الرحمن الرحيم. نون فالقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. بريني سورة طوبة kowe mau surat Al-Qalam budine surat apa nduk hafal ora kowe. Bismillahirrahmanirrahim haqqatumal haqqa wa ma adraka mal haqqa kadzabat samud wa antum bil qari'ah fa amma samud fa uhliku bit taghiyah wa amma antum fa uhliku biri'in sarsalin antiyah sakhara alayhim sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma fa taral قوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية القرآن كلام الله سكت aja ngutek ya pewe narapal gua apa ini gue dapur ya pe Cina ya kok nyentak ya gue. Ndak kowe iki tak delak-delok ndak kaya Putri Candrawati nduk. Al-Qur'an bacaan umat yang beriman jadi amal ibadah.
Kiai Mekah Madinah niku nek ngimami ngeten niki. Terawih niku 2:30. Ngeten niki wong Mekah Madinah ngomah ora ana wong cemuwit. HP mboten enten sing muni. Duit miliaran niku tinggal piung lawang ditutup ngono wae. Mergo wong Mekah Madinah niku ngerti wongku kapan ngakune ya Islam. Omahe ya cedhak musala, cedhak mes. Awake ya waras wiris, kupinge ya krungu adzan krungu qomat. Lho kok ora gelem mangkat jamaah. Abot do ngutek HP ngene iki. Abot do nonton TV. Nek aku kowe kaya ngono kuwi kelakuanmu, kelakuanku ora let suwe mati glethak mlebu kubur, ora usah takoki malaikat mungkar nakir, mayit teko langsung digecek ngono. Mula dadi presiden, dadi menteri ora tau salat, mlebu kubur get. Apa meneh kok bojomu ki trimo RT? Hajur iki wis. Mula wong iki titenana ya mlarat kaya apa? Ning wong nek kupinge krungu azan, krungu qomat. Atine kaya diduodoki. Amba ana gawe yang apa wae. Ditinggal no abot oleh jamaah. Ya kaya ngono kuwi wong sing insya Allah besok mati nih husnul. Mlebu kubur swarga kecekel Allahumma amin. Mula titeni to. Wong mlarat kaya apa, gendenga kaya apa. Angger kupinge krungu adzan kok atine kaya didodoki. Ana gawe yang apa wae ditinggal no abot oleh jamaah. Ya kaya ngono kuwi wong potongan bejo dunya, bejo akhirat. Allahumma. Mula sedulur-sedulur tergo kowe kerja teng pundi mawon.
Siji salat limang waktu khusus jamaah aja mbok lalekake. Teman-temanan abu ngenu jamaah zuhur insya ngilingan siro bakal manggon ning alam kubur ngilingan siro bakal manggon ning alam kubur. Allahumma salli wa salli siji wis karo tengah jam. Ambekan kok dura gelem ngantuk iki pakanane apa to? Kopi. Aku sing remuk iki. Iki siji nek tak terusake telung dino urung rampung kok. Wis mula kowe karo dulurmu saiki do rukun karmu ora karmu. Ora urusan. Nomor loro, gelem ya nomor loro ora gelem ya nomor wasani mani uzzakat selala Muhammad nomor loro wong sing uripe nok ngalam dunya tekan akhirat nong suwar apa akhirat ora mambu gandane swarga ya kuwi wong sing nalika uripe nok ngalam dunya ngono omahe ya magrong magrong mobil montore ya kinclong sawahe pas saka bubuk ana lho kuwi ana saka bubuk to iki kidul berminggu lho ngene kidul kang jelani ra omahe magrong ning sayang ana masjid dibangun tok-tok ra roh musala dibangun ya babar pikir miskin ya ra tau diupeni yatim-yatim ya ora tau disan. Etok-tok nyantuni yatim ya pendak nek wulan. Sura, anggite yatim kira uripe pendak sura. Mula kene ana yatim iki disangoni sapar, kira sapar to iki? Aja do kecil hati. Yatim ki uripe ora pendak sura. Alias dadi wong sugih ning kena penyakit met. Mongko wong wae anggere gelem ngopeni cah yatim. Kanjeng Nabi ngeki pengumuman sapa wae nalika urip kok gelem ngopeni cah yatim. Iki besok no akhirat iki didokokke swarga kumpul karo aku jejer-jer kaya driji loro iki lho ning benggang sithik tok. Lu dikandani Kanjeng Nabi ngono kuwi ora ngandel kok. Ibu. Mula tak kandani wong sugih kok medhit bahaya. Kanjeng Nabi ngemot ke wa yusibuhu illatun
daimatun kana kalbi apa? Ora apa? Ayo, golek isih. Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum Muhammad. Aku sing ora vokal wae apal kok kowe vokal ora apal. Assalamualaikum Muhammad. Kana kalbi goodbye, I see you goodbye. I see you again, but I don't know where. But I don't know where. Goodbye, I see you goodbye. Ora apal. Sing gampang-gampang. Kawam sama hina. Kawan nekar sur. Tiar arju merese cuma di kecemplung sumur. Selamat sawam kemahina kawan keresur sing rada gampang. Sing rada. Oh, kuwi to. Aja dibanding-bandingke. Nggih. Aku hafal lho, aku Quran yo hafal, manake aku hafal dibanding-bandingke aku ya hafal. Di hatiku ini hanya ada Pak Jokowi. Kose ngaji aku. Ora urusan. Aku kumpul rondo-rondo iki sumu kok. Selalah Muhammad ya. Kanjeng Nabi dawuh, wong sugih ku nikmat. Wa yusibu illatun daimatun. Wong sugih ki nduk, nek medhit ora suwe bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras, ora mati-mati. Tanggaku ya ana kok. Omah iki madhep ngidul ya. Ndek apa aku merayok petuk. Sapa muni persis tak keprok ndasmu kok. Kowe dhek kepengin di penyakit awe-awe. Hati-hati wong sugih ki nek medhit. Iki padha karo nekek gulune dhewe, nekek gulune anake.
nate kedadian wonten negara Mesir. Negara pundi? Wonten nate semar Mesir. Mbareng luwon. Liwon. Aku nek nganane ngaji nok nganguk mburi pasar kliwon gitu. Kula dalem saking ya saking Magelang ku tekan nganguk niku. Wes selera karo mburi pasar ya nganguk to iki. Tengene khole Mbah. Mburi pasar niku. Nganguk. Selalah Muhammad. Teng negara Mesir niku biyen ana nek ora 7 taun nggih 6 taun wong nembe kok. Ana wong sugih. Bos omahe magrong. Mobil montore kinclong. Bojone ayu moblong. Delalah Gusti Allah kengeki wong telu iki. Bojone ayu-ayu, Pak. Diteni to. Siji wong sugih. Wong sugih iki mbok lanange ra bejaji ngono ku sing wedok ya. Ngayune kaya bintang film kok. Nomor loro pejabat. Pejabat itu rata-rata nggih bojone ya ayu-ayu. Nomor telu kiai. Nah, bener yo kiai. Nek ana kiai kok bojone kok elek, ra patek ayu ya ra patek kiai. Senalah Muhammad. Bos niki wau badhe mam wonten restoran. Ngertos restoran? Warung gedhe. Mesir niku restoran niku Kudus durung ana kok restoran ngungkuli Mesir dereng. Nek kok Kudus sak Jawa Tengah Semarang niku durung enten kok restoran ngungkuli Mesir. Wong restorane ageng meh separo desa Tergo niku. Ngoten niku wong e ki alus-alus, wong e niku rukun-rukun santun grapya. Tengah jengang ngoten niku nggih pintu masuk. Diwenehi pelayan kalih, Mbah. Cah perawan-perawanku, Masya Allah, sampai ndelok ke besok roh wong Mesir perawan ayu mbayangke swarga. Nggih. Wong nek kedep ngeten niku blalak-blalak. Cara wong ndek biyen arek kedepe ndamar. Ndamar anginan. Nek kedepmu ora ndamar kak, kuwi ngoncor sapi ya, Duk. Li irunge ngoten niku. Irunge niku dawu-dawu mbuyangir. Cara wong biyen lek ngarani nek blukang apa? Semendi. Ya apa blukang semendi iki mbok kaya irungku iki mbok piye ya? Nah, nek irungmu iki blukang mengkurep iki, Dok. Iki lho kaya irungku kene iki mbok piye? Iki mbangir apa to iki? Masa? Ana tak nggone kacamata kok ilang wae. Selalah Muhammad. Bose niki badhe mlebet wonten pundi wau? Restoran. Pelayane loro niku langsung ngadeg mbagekake. Cara wong Arab nek mbagekake kan ngadeg. Tafaddal dukhulan ya sayyid ijlis inak. Ora paham, ora paham. Ora paham. Aku ana sing kerja teng Saudi. Heh. Wong wedok-wedok ana. Tafadhal dukhulan ya sayyid ijlisina ora paham. Cara jawane, cara wong Solo, monggo bos katuran mlebet katuran pinarak. Cara Jakarta, mari silahkan masuk bos, silahkan duduk. Cara wong Sunda Jawa Barat, mangga kadhiye bos calik nak didito. Cara wong Tergo, linggih kono. Selalah Muhammad. Terus bahasa muni syukron jajila ya khatimah thank you. Terima. Bareng wis linggih diwenehi pulpen karo buku. Pelayane muni ayya sayyin turid ya sayyid badhe ngersakake menapa bos? Bose kondo dajajah maswiyah. Dajajah ku maknane ayam. Maswiyah ku maknane panggang yakni ayam. Ayam. Wong Mesir niku nek nglayani ayam panggang ora kaya wong Gembong, kaya kaya wong Jekulo Kudus dadi diketok-ketok mboten. Ayam utuh. Mriki nek ngarani apa? Ing
ingkung nek Jeporo dekem. Nek kene apa mau? Ingkung ning ingkung bakar. Bareng sampun rampung dipun paringi ingkung bakar, tafadhal ya Sayyid, monggo mampung loro karo sing wedok. Lu ora lesuwe iki restoran semono gedene kok ana wong ngemis, Pak. Ana wong kok ya ora dilarang. Ning ngemise nak nang restoran ya nganggo sepatu, nganggo apa iki? Dasi, ora kaya nang nggone makam-makam. Sama nate ning makam Demak nate bener. Makam Demak nate. Kira ya ana wong ngemis to. Kae mesake kok, Bu. Wong meneh ki sing madhep ngidul, wong e wuta. Sisae bakul kembang kae to. Kaya aku nek no makam kan setengah telu bengi, nek ra jam 3. Mboten niku kancane do turu ki ambek ya tangane jek semeleh nok teken ngono. Denene turu mbek ora kan padha wae. Turu mbek ora kan padha wae aku angger semeni watuk ngono ki ndelalah ya. Tangi ya iso gedhek-gedhek ngono karo muni. Bu, Bapak sarta Ibu paringi sedakoe sakwasane Bu, mugi-mugi. Sapa muni persis tak keprondas men. Mugi-mugi lantaran Kanjeng Sunan kabul maksude, Pak Kaji paringi para muni ngono. Tapi nek wong Mesir mboten. Ngemiso ya tegas nganggo apa mau. Sepatu celana pakai apa? Desi cekelane. Cekelane apa? Gitar. Iso apa Maya? Maya ndi? Turu. Genah apa? Woi, anaknya Jomi lho. Iso turu ini genah apa ya? Eh? Lalu apa kok ngelekar ini? Dalam si penggemar ya. Eh? Dalam si penggemar. Aturan itu elek. Selala Muhammad ya? Selala Muhammad ya? Lah, wong ngemise mau nek njaluk rabu bapak sarta ibu mboten. Njaluke piye? Aku pengemis buta. Dari pagi belum makan. Kasihan. Dalam aku berkelana, tiada yang tahu kemana aku pergi. Urusan. Wis bareng pengemis niku nyedak bojone bos. Sing lagi mangan niku to.
dasare yo ayu rupane, yo ayu atine. Roh wong ngemis ngoten niku mboten tega, keronta-ronta. Langsung Pak, pupune niku disuwek. Pupu pitik lho blog-blog ora kok pupune ndake ya ora. Pupune di suwek. Bareng ngoten diwadahi plastik kresek, ditutut ke wongem lembih untuk patang jangkah. Sing lanang niku sugih medit galak, sing wedok niku langsung ditututi cekel tangane cek. Apa yang mbok ngono di badhe kula paringke tiyang ngemis niku lho Mas, wong ngemis mbok kae pupu gending sempol kiai mbok sugati ndrok. Kene iki tak pangane aku jek kuat kentekke. Wong wedok trimo arep sedekah, tek sing lanang tak tangane sing wedok langsung dicekel-cek dicengkiwing. Isin mboten, Bu? Upama kowe dadi bojone isin mboten? Malu mboten? Sakit mboten? Sakit. Wong wedok niku nek atine wis sakit, malu, selera makan. Selera makan? Hilang ta? Mriki nggih ngoten. Aku ya gumun kok. Wong wedok ya anggere muni serik ngono kuwi nduk. Rong dina rong bengi ora mangan ki ya. Betah kok. Kuwi nek sing lanang nok. Omah nek sing lanang lunga ya ngeruk. Nggih? Sing lanang lunga ya ngeruk. Bareng sing wong ngemis lunga, sing lanang mau ngrayu sing wedok. Ayo Dik, netoke mangan meneh gen wareg. Sing wedok kasep atine napa? Serik. Terjual mahal. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Dulu bersumpah janji di depan polisi. Kan kecekel nak simpang tujuh gono deh. Akhirnya bos niku karo sing wedok pegatan. Sing lanang dadi dudo, sing wedok dadi rondo. Kae wong ayu rupane, yo ayu. Ora alat suwe niku entuk bojone. Tok bojo lanang sing kedua niku kok ya luwih ganteng. Dunyane luwih akeh. Nalare luwih sae. Ndelal karo sing lanang nomor loro niku ora suwe kok ya iso hamil 2 bulan. Cara tergo hamil 2 bulan ku jenenge napa? Lekasan. Ana sing arani lekasan, ana sing arani nyidam. Wong wedok niku nek lagi nyidam sampean nek yo nglakoni nggih. Mambu sego yo mutah, mambu jangan mutah, mambu bakwan bakso yo. Mriki nggih ngoten. Aku yo gumun kok. Wong wedok ku anggere muni lekasan ngono nggih, mambu semua barang mutah nduk. Lho mambu katok ki apeke ra karep angka yo. Kalak barang ya yo. Ora mutah kok. Kalak barang. Sallallahu Muhammad. Bareng mutah-mutah kondo sing lanang, Bang, hari ini mohon maaf saya tidak bisa masak. Kenapa? Aku itu sudah 2 bulan lamanya tidak men. Kamu hamil? Wong sing lanang niku mergo suwiran duwe anak, kancane niku anake wis do TK, dheke during anak. Krungu kabar nek bojone hamil, bahagia mboten atine sing lanang? Remen mboten? Saking remene terus dilos-los. Alhamdulillah. Kamu ndak bisa masak ya ndak apa-apa. Nanti karo kita lapar ya datang saja di restoran. Wong restorane ya dibuka 24 jam. Ya restoran itu tadi yang menyediakan menu apa? Ingkung bakar. Nembe mangan karo bojone sing keberapa? Ya ana wong ngemis neh. Pengancan restoran iki nggone wong ngemis mbah piye? Nembe mangan. Wong wedok niki wae anggere nyawang wong ngemis niku atine keronta-ronta mesakake.
ning ape nyuwil iwake ndeke ora wani mergo kemutan biyen duwe bojo meditur galak. Wong wedok niku Pak disakiti wong lanang sepisan wong ngantek mati ki ya ijeh. Eling kok. Mriki nggih ngoten. Nggih. Aku ya gumun kok. Sami. Wong wedok iki Mbak ngerti sakiti sing lanang sepisan ngantek mati ki ya ijeh eling. Lho nek nyakiti kok ora tau eling. Nggih. Nek nyakiti kok ora tau eling. Ya Allah, subhanallah. Bareng ana sing lanang kok ya atine apik muni ngene, Dik. Awake dhewe iki upama lawuh iwak iki separo cukup, Dik. Tidak hanya cukup, Mas, lebih daripada cukup. Bareng sing lanang muni lebih dari apa? Sing wedok muni lebih daripada cukup. Sing lanang niku terus ngadeg nyelokke pelayane. Ayyul khadimah, tali ila ina khudi sikin. Ora paham. You know sikin? No, no. Berarti tau nak Saudi iki. Nggih. Ayyul khadimah, tali ila ina khudi sikin. Manggon teng pundi, Bu? Teng Damam napa teng Jeddah? No? Teng? Teng Riyadh. Nate teng Medina sarek berapa? Kampung pundi? Nate teng sarek Sitin Mekah, you know sarek Sitin? Nate pinten-pinten tahun wonten Saudi? 7. Nate petuk kura. Kula niku wingi teng Hong Kong nggih petuk wong pati. Saking alas dawa. Dereng nate petuk kula. Kula biasane wonten Umul Qura. Ora roh wong sing rupane kaya aku. Yuna sikin apa sikin? Peso Dik, tolong ambilkan pes. Gawa peso. Bareng iwak pitik dikekrek jret. Sing separo dokoke nang piring, sing separo dokoke nang plastik. Sing lanang muni, Dik tolong ambil wehke wong ngemis kae saake. Sing wedok nuku khorok sajidatan langsung jengking sujud, ya Allah Gusti, matur sembah nuwun ya Allah, mboten nyono mboten ngira tiyang ingkang kados kula fakir melarat kaya ngeten iki panjenengan paringi judu wong lanang kok gantenge mboten lumrah ngalim dunyane kathah atine sae, ya Allah mugi-mugi kula kalih bojo kula ingkang niki Gusti ampun penyenengan pisahkan kejawi namung maut ingkang misahkan ya Allah. Bareng ana iwak pitik niki langsung digawa digemarani wong ngemis. Wong ngemise niku nun sewu. Wong ngemise niku diceluk. Bareng diceluk kok wong ngemis noleh. Nanti wong wedok sing ape aweh apa niku? Aweh apa niku? Ayam niku kok namat ke mawon bareng iwak diwehke ngoten kok ki ambake terus mak brebel mripate niku metuan apane loe karo muni ngene walau aku tahu kau orang tak punya namun ku percaya kau kaya cinta. Kau kaya cinta. Apalah artinya intan bermata bila hidup tiada berhias kecil. Jangan kau tinggalkan cinta kita tak mungkin bersatu. Ku nanti dirimu di pintu
Sing ngemis niki langsung nangis karo lunga. Lah sing wedok sing iwak niki wau langsung semaput nenggon. Pertos semaput. Apa? Apa nduk? Pingsan. Kok kelenger? Kowe iki ayu-ayu kok bahasamu keelik. Mula bojomu gelis mati. Kowe randha ping pira mau? Are ping 5. Tah semono kok randha ping 5 iki. Tob, ya tak iki pomo di bojoku tak tegak langsung kok. Selalah Muhammad ya. Bareng semaput. Wong saa restoran niku kula lak mon matur wong Mesir iku nggone wong rukun ora sida mangan Pak. Ana sing ngeriki, ana sing mejeti, ana sing klaburi. Menyak. Lah sing teko mburi pisan ki wong tuwa ngono muni ngene. Mbak, pripun mbae? Mbak iki nek tak delak-delok ki koyoke kok lagi hamil muda. Kowe nek mejeti nek miyati aja banter-banter. Engko nek sadar awake rak ya lara kabeh donja jarem. Lah pripun Mbah? Kowe iki nek ngayahi wong kok ngene iki to, kowe aja nyedak-nyedak. Lah kak ana kipasane wae dikipasi. Aja kaya wong tergo ngundang kiai kok ora ana kipase aja. Dikae kip kipas, kipase rada didangake sithik. Allahumma. Nek wis bar mbok kipasi, kak ana ngombe ngono. Gen li sadar. Aqua Mbah, aqua ki wong kati senelek-elek ngombe aqua we pahit kok. Larutan Mbah, larutan ira nak cangkeme do tatu wong ora tatu kok. Kopi, kopi ki semesti yo apik nek iso ki jane ki degan ngono. Nek lah antene niku wedang jahe niku wedang jahe ya ora apa-apa wong jahe iki ya sok kena nggo nambar angin jahe mawon nggih Mbah iya kayak ya apa bareng diombeni kok mripate kok sok biar biar lah mbahe muni ngene iki lho Mas bujumu gak dikai ngombe sepisan ki wis arep sadar mripate melek umbenan oneng jahe Mbah jajalan kopi wae nggih kowe aja ngombe kopi ya nduk sing ngombe kopi iki sing sikile putih-putih ngene iki lho. Kowe ireng-ireng kok ndak marah ireng. Bareng diombeni kopi kok biar. Kurang biar. Mel melek lah terus muni ngene, "Glu Mas bojomu wis sadar takok ana." Ditakoki, "Dik, lho kamu itu tadi kok iso pingsan mendadak kok? Apa kok omah mula wis katisen?" "Mboten, Mas." Apa kowe nggelani iwak pitik sing tak wehke wong ngemis mau? Mboten. Nek nggelani tak tukokno nek. Mboten. Lah napa? Piye lepat nyun agung ing pangapunten ingkang kathah, Mas. 10 dadi 20 swidak bejane ngawak. Ana apa? Janjane niki wau nggih rahasia ning kula kepengin dadi wong wedok muslimah salihah. Wong muslimah salihah niku nggih, Mas. Ora wani nyimpen rahasia di hadapan sang suami. Lha napa? Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula niki wau mendadak ati kula niku kaget maklap ngoten. Lha napa? Nyuwun pangapunten nggih Mas, kaget kula niki wau jebul tiang ngemis ingkang kula paringi iwak pitik niku ra bojo kula ingkang rumiyin, Mas. Dadi wong ngemis mau bojomu sing dhisik. Nggih. Biyen nalika dadi bojo kula nggih mun kula kandhani, "Pak Mas, kowe iki wong sugih ijeh enom, karo wong mlarat-mlarat kowe aja medhit, karo yatim-yatim aja medhit, aja galak-galak." Malah nesu.
Kok sakniki dados kaya ngoten, mila nggih Mas. Panjenengan niku sakniki mun dadi bojo kula, jenengan luwih muda, kayane luwih akeh. Mula kula pesen siji karo bocah yatim aja medit-medit, karo wong ra duwe ra duwe aja medit-medit, aja galak-galak mangke nek diwalik karo Gusti. Dadi wong ngemis kaemu bojomu sing dhisik, nggih. Lah nalika kowe dadi bojone ndak era ya sugih to, nggih sugih. Tau mangan nang restoran kene dik, mboten trimo nate tau saben-saben. Kowe eling ora nalika kowe mangan karo bojomu kae mau ngedepi ingkung panggang. Ana wong ngemis, wis mbok poklekake sempole. Ape mbok wehke wong ngemis kowe tututi bojomu tanganmu dicengkiwing, disengeni. Eling ora kowe? Nggih eling. Lah kae sing ngemis ra ya aku to. Oh gentenan. Mula ati-ati. Sing wedok terus lenger-lenger karo muni. Semalam aku mimpi, mimpi buruk sekali. Aku takut berakibat buruk pula baginya suamiku tercinta yang kini jauh di mana. Mula ati-ati, titenan atau uang sugih kok medit. Apa meneh wong sugih kok karo pekir miskin karo yatim-yatim kok galak. Delok ora lesu kok nek ra anake putune ra ana sing dadi wong ngemis. Sampeyan kepengin besok anak putumu dadi wong ngemis. Pengin mboten? Nek ora kepengin kaya ngono awit saiki aja dadi wong sing medit. Karek 5 menit. Lah wis 2 jam punjul kok. Pembo akali. Sing terakhir wasani akun lil walidain. Selala Muhammad. Sing nomor 3 wong sing uripe bakal cilaka donya cilaka akhirat ya kuwi wong sing nalika uripe kulino gawe lara atine wong tuwa. Iki do rungono aku pengen ngucah nom-nom. Saiki do kemaki kok. Pepene kok Jakarta kok Kalimantan mulih do gawe omah rada apik sithik, jugane keramik kang. Tumpakane montor sogun. Karo pakane makane boso ya ora gelem. Karo mertuane ya babar. Anggite kira wis juara. Wong tuwa ki gendengo eleko mlaraton iku dungane paling mandi. Kanjeng Nabi dawuh salah sudah awatin mustajabah. Ngalam donya niku sing didonga paling ampuh ki wong telu. Iki do rungokno aku pengen sing ape do nyalon-nyalon DPR barang iki. Aja do merdukun wae. Dukun de goblok goblok kok pangeran iki lho. Kanjeng Nabi dawuh ngalam donya niku sing didonga paling ampuh wong telu. Siji doaul walid dungane wong tuwa. Nomor 3 doaul musafir dungane wong sing lagi lelungan. Nomor 3 doaul madlum dungane wong sing dikani ngoyo. Mula aku kene ana wong ziarah Wali Songo are setahun sampai 14 aku pegumun blas. Ya panitia wong bathi. Kuwi ya aja menteleng wak nyatane ya ya. Napa mboten kenging mbayai kena ziarah Wali Songo kesunatan. Ning ya kuwi. Kowe iki lho ziarah Wali Songo setahun ping pira mau? 14. Aku yakin dungane Wali Songo ki mandiya kaya apa ora bakal tememplek nok nggonmu ya nang nduk nek kowe iki ora tau ngupeni wong tuamu. Tiwas kuburane wong kono-kono ki mbok duduki ngantek lejek. Nek nyatane kuburane pakane makane cedhak nyangklak ratu dinguk-inguk. Sukete alang-alang sundul ndas. Sing teko ra anake lanang kok tikus werok sing nggoni.
Iki padha karo wong kono-kono omahe apik-apik. Mbok sowani ben wulan ben sasi ning pakamu makamu menok ngarepan. Kentenge do mlorot karepe dhewe. Ngerti nek wong tuwa loro wis loyo kabeh. Lu arep poso arep bodho kok inguk-inguk ora gelem. Apa meneh gari gula-gula seprapat ya babar. Sing mbok pundi-pundi kok wong kono-kono sing sugih-sugih. Iki nek kula sampeyan duwe anak nalare kok kaya ngeten iki. Kira-kira wong tuane leke ndongaake anak iso 100% ikhlas napa mboten? Mula beja-bejane wong omah-omah kuwi wong sing ijeh gelem kanggonan pakane makane gelem kanggonan maratu wani. Anak wis senajan ora patek iso ngaji, anak senajan ora patek kiai. Ning wong kuat kanggonan pakane makane ngising ngenggon nguyok ngenggon dirumati ben kesuk dikeruti disibeni diganti pampres ya senajan nang dodho kene iki medhekle ngkuli Gunung Muria ning aja mbok unggahake nang gone cangkem alias munamuni aja mbok unggahake nang gone rai alias merengut aku kowe iki to nek kuat kanggonan pakamu makamu kuat kanggonan marotuamu ngantek mati kok ora ana masalah apa-apa babar kula sampeyan ora let suwe bakal diangkat dadi waline Gusti Allah astagfirullah rabbal baraya أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا أستغفر الله رب الكرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني dengan tanda singi datang sedaya jamaah kula niki Allahumma kanthi iman lan Islam ati engkang suci sregep ngibadah lan senangkap ngaji amin Allah amin ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Rabbi amin ya Allah ya Rabb Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka ta'ala nasabi rasulillahi akmal alhamdulillah rabbil alamin حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد النائمين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم انفعنا بما علمتنا علمنا ما ينفعنا وذكرنا بما نسينا انك على كل شيء قدير
yassir lana ya Allah kulla asir fa inna taysir kulla asir laka sahlu yassir. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وأهل بيتنا ولا جيراننا جميعنا هذه خصوصا سدايا masyarakat desa Tergo kecamatan Ngawi Kabupaten Kudus sedaya jamaah ingkang derek wonten pengaosan malam menika ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والظلم والدر اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الطاعة والعبادة ولا تجعلنا وإياهم من أهل المعاصي والشهوات اللهم اجعلنا وإياهم من عبادك المخلصين المخلصين الخالصين العالمين العاملين الراكعين الساجدين ومن أهل القرآن العظيم ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والحسنى أولئك رفيقا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر والجبن ومن غلبة الدجل قصر اللهم باسمك يا الله بأسمائك الحسنى وبحق آياتك الكرسي التي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشهده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 Tergo aman, Tergo selamat, tentrem rukun makmur. Tergo aman, selamat rukun, tentrem makmur. Tergo aman, selamat rukun, tentrem makmur. Rabbana atina fid dunya hasanah وبالآخرة الآخرات حسنات وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة Ibu bapak tepat kalih jam kula matur wonten ngarsa penyenian sedaya lepat kula nyunaken pangapunten ingkang kathah kula sak anak-anak kula Buana Group nyuwun pangapunten nyuwun pamit wangsul nggih saking kula wallahul hadi ila thoriqil huda Wallahu yahdi ila sawa'is sabil wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Maulaya salli wa sallim daiman abada.